kencu. Buri-buri dadakno nglembreng ngono, Dik. Salah ngrembak Dik gandol ngono, Dik. Kaya PT ayanen aku sampean. Pak, itu sing kendang iku sampean tuh rabi nggih. Karuwane pane sampean napa Dudo napa si Joko Tuwa karuwane. Tapi ngeten Dik, sakjane nek tak lirik-lirik iku rupane Joko Tuwa rupane. Saya napa dulur? Wong pendino napleki kendang mawon. Sapa dadi bojone sing gelem? Tak kira gelem. Dadi bojone tukang kendang kepeng Dik seminggu. Tapi mantep nggih pun lamuling nggih Cak nggih. Aduh. Yon guyonan aja lebono ati nek dadi temen lak gak apa-apa ta. Ya kena-kena ke Joko omahe aku sepi boleh. Ya napa Dik, wong biasa kula niki nggih mboten tau ngidung. Nek ngrungokno cek senenge sampe ruturu kula niku. Nek nglakoni dhewe cek alote. Mlebune niku lho angel, Mas. Lho boten aleman Dik, pancene nyatane kula niki. Maklum Dik, wong kula niku nek menyanyi nggih, menyanyi band. Biasa niku kali kawat niku Dik. Kawat niku dikencengi, dikendoni Dik. Lho duduk memean Dik, kawate gitar iku lho Dik. Bareng kula ndelok tabuhan, teko doan ana walang kekek cek enake. Tak pasno mbek kopete gulu cek enake Dik. Aduh, iso mak tiba mak jedar ngono akhire. Enak temen anjene. Lega Dik, gak lega maneh Dik. Wis enak mari Dik. Ya macam-macam ngene tabuhane. Ana sing kaya lempeng ya apa Dik. Ana sing kaya Nagasari gluntung. Enten malih niki. Ana kaya cicakan apem iki. Enak deh nek selametan kula nyeling nggih dak nyedak apem dhewe. Lho ngoten sing gedhe malih, Dik. Niku kaya pokis niku. Tapi nek nabuh mboten kabeh, pucuke tok tunggu. Dola aneh nggih, wong besi kok saged muni ngoten tampil ngidung lho. Kula cek ngomone temen, Dik. Ten Madura niku nggih enten ngoten niku, tapi mboten kaya ngetan, Dik. Seje malih. Tapi kula delok-delok sing nabugong cek mesem. Ketoke teko mburi tapi ngenter slebor, Dik. Sawangane kaya merem-merem ngantuk tapi ngematno iku, Dik. Babah. Aku gak ndelok Marlena teko ngarep teko mburi ae wareg Dik. Masih kula langge ngangge sampeyan, Cak. Lah yo nopo, Dik? Wong tabuhane gong cek macem-macem ono 7, Dik. Cek akeh ra ngono. Nopo siji nek aku durung karuan iku 7, Dik. Lho liyane kula wau ditabuhi gong cilik-cilik, bareng kula sing metu ditabuhi sing gedhe. Kok lho nek kula niki seneng sing gedhe ta ngoten. Pancen hanya ngeten, Dik. Sembarang niku dicocokno kali potongan awak. Nek awak kula cilik, gepeng ditabuhi gendera to kula. Niku pinter tukang gong delok awakku gede Dik, gempal aduh slebore nututi dalan. Kayak gong gede ae. Panjenengan enak Dik kok dadi bojone tukang ngegong ya apa? Wong tabuhe sak mutun gede. Boten seger malih. Ana buwe arang-arang tapi ini bareng napu muni mak ngor.
iso lega ngono sawangane, Dik. Sedulur nggih, kula sakniki sampean tuntun nggih. Mboten pola mboten ketok. Kula lak mboten tau niki ta ngidung. Tapi niki kula belajar ngidung cek kecik nggih. Cek kecik niku isi sawo niku lho. Tapi ngeten Dik nggih, nek kula mboten enak yo dilokno, aku diliran mbek tukang kendang rek wis wedi aku. Ya Dik, mulai Dik. Ayo Kak. Cek Jombang. Cek Jombang. Lho, aja lo melo sampean ndak kenal-kenal. Mboten, Buk. Terus sampean wong Jawa gimana? Nggih, sampean yang dunten. Tuh delok modele ketara, Dik. Lakune jagrake iki ketara. Tinggelan ceweke gadik kendit nggih. Iya, Dik, enak, Dik. Lambene cingkrang. Iya. Wah, lambe. Kurangi bahan, Kak. Oh, ngoten. Lambene iki cingkrang. Nggih. Cukup 1 meter. Nggih, nggih. Ceweke 1,5 meter, gadik kendit. Wis gadik biaya akeh, Dik. Once-onceane yo gampang.
Iki suse mlakrek iki kok jane. Lambine lorek kaya tekek. Dojo ngono peno ya, Dek ya. Nun sewu anu asmane sinten? Aduh, udah ngerti omong sing halus aku. Ngomong sing biasae ngono lho, Dek. Aja Dek halus-halusan aku. Sing kasar ah. Iya sing biasa, sing pasar-pasaran ngono ae, Dek. Nun sewu jenenge sinten? Kok koyo lakone Ibu Togal lah ngono ka. Dialusi kurang kasar, dikasari jare kekasaran. Dialus sing tengah-tengah mau nah. Lho panjen enak, ngepas, Dek. Wah iki boyok. Wah sampeyan ngomong kok. Gak tau. Mas, sampean ki lancing ki. Apa? Sampean ki lancing. Iki ngomong apa iki? Aduh. Dilanceng. Ki lancing ki, mung carane Madura ya, mboken sik lancing, Dik. Nek ya lho. Nek cara Jawane napa? Niku ki Joko ngoten lho. Oh Joko ah. Iyut. Iyut. Nggih sik Joko. Kenapa mecicil tok, Dik? Namatno, Dik, tapi heran lho delok alisi lho kaya pikulan. Alis niki kula niki lak ngeten nah. Niki belajar ten Kapselon kula. Ngomong lek gak tetes aja ngomong. Lho masih kula wong Madura, Dek. Modern kula, Dek. Oh, Ndak mau ketinggalan masa kini, remaja masa kini ndak mau ketinggalan. Ketara lan ndak pipine iku remukan boto iki. Mau ina peno, Kak. Hah? Kok mau ina peno? Sing kenalmu Ina sapa? Oh menghina ta? Iya. Mboten guyon-guyon. Lho pipi koyo ngene halus jare koyo remukan boto. Senyum jauh sih. Waduh halus sih sampe koyo parut. Koyo parut. Halus. Arek iki ditenono. Anu jenenge sinten ning? Napa? Jenenge sinten? Kula mboten dodol jenang. Lho. Iki sing mencel iki sing ndi? Mesine niku gadan kula dodol jenang iki. Ndan bondo didisiki. Asmane sinten? Oh, kalau bahasa Indonesia. Jeneng oh nama. Namanya sampian siapa ngono, Mbak? Lek bahasa Indonesia Nyamana. Kalau Nyamana lah Madura, Kak. Lah iya satu-satu. Peno iku wong Jawa apa wong Madura, Kak? Sampeyan wong Jawa, aku tau ro ben tau iso cara Jawa ngono lho. Loh, nek saya ini ya campur, Dek. Mau minta bahasa apa saja masuk sudah. Bahasa Indonesia? Oh, yut. Madura? Yut. Bahasa daerah? Iyut. Inggris? Dedek. Ngopo dedek untu ae. Dedek. Yo sedikit ngono lho, Dek. Jenenge lak Marlina sih. Lho kok ru bener? Nggih, tau krungu kula, tau nonton sampeyan tau nyanyi ah sing terus geblok-geblok niku. Lah apa anu mebek kasur aku, Dek. Oh, lah nggih tau nyanyi sampean kula jenenge Marlina. Panjen Marlina. penggaweane menyanyi kula, Dek. Jeneng Jawa sinten? Jenenge Jawa niku sing cilik napa sing gedhe? Nah, kare ndelok regane ngapik sing ndi. Sampeyan ngomong blakrak. Lho niki lak mesine persenan atau yo akeh milih sing gedhe mawon enak. Nututi kulaane. Lah sing gedhe sinten? Nek sing gedhe niku nggih. Sik sampean nggih sinten sih dhisik? Kula. Kami kula. Nggih. Rossi Itali. Aduh Rossi Itali. Tak masuk, Kak, wonge gepeng ngono, Kak. Rossi Itali itu orangnya waduh dempal gede dukun ngoten, Dik. Mboten Kartolo. Oh, kan. Lu bener Kartolo iku. Aduh. Aduh. Aku ngipi iki bede. Kepingin ketemu aja apa modele Kartolo iki modele. Nah, boe gak ketara dadake igo ilang loro. Tak ngono, Kak. Sampeyan sing jenenge Cak Tondo Nggih, iku. kula niki sampean nak Marlina sih. Iya, kula ngetan Dik nggih, wis gak boso mari, Kak. Gak usah padha loreke. Duh, nak ngene. Ngene, Kak ya. Wis padha panuthok. Aja omongin apa, Kak. Ngene, Kak. Ya apa sih? Aku tahu krungu tapi Dik penondok ngene jerone keset. Iya aku gelek ngepel aja nih. Lucune dailo-ilo temenan. Aku paling bintang penggemar saya Tolo itu. Tapi orangnya ndak pernah bersuhu. Bersuwe ya? Yo ketemu pi Oh penuh. ketemu. Pancen lucu kok wong wulune wis dodo wong. Bareng delok wong jeketek koyo ngene. Lho ya iki kakean mikir parian. Tapi sing dadi masa potongane awak. Iya sing penting lak pancalane. Ya iya. Dari Munawar. Aku bareng kepenuk.
Ah, senene Basmas. Tapi Kak, Ya apa sih karepno? sampean niku gak seneng mancal tak delok, nek delok sikile. Gak. Nek jejeg embo deh. Gak masih mancal jejak gak seneng sing seneng nyengkerem. Ngawur ae. Pernah kadek belajar sabuan barang iso ta? Duh, mbak coba ngono lho. Nyoba-nyoba nek iso melok peno lak ngono. Malah aku wis turutan iso gak mulih-mulih malah aku wis. Tapi nek tak pikir lo bareng lupono kaya ngono, gak kira nututi gulaane deh. Tapi malah aku wis jelas enake. Wis ah sego bungkusan. Jo ngono Kak, sampean sik bujangan ta? Si Joko panjenengan. Oh, Ki Joko. Cocok. Cocok ya. Engkok Ki Praben. Iya bahkan perawan. Lah sing takon perawan sapa? Lho aku gak tahu Kak tapi pamer ngono lho Kak. Lho sapa lo ketemu jodoh pi peno. Aku wong seniman peno wong seniman tak ngono. Oleh rong dino nggih-nggih aku. Aja ngono ngene Kak. Nek aku ngantuk peno kidungi. Nek peno ngantuk tak nyanyeni. Tak ngono Dek. Lah terus gak nyambut gawe gak mangan wis ngono ae. Ya mati garing lah. Wis karepno ya apa sih? Aku kepinter ya apa sih isone kumpul tabuhan iki lho. Lho kok jarene peno ae. Ayo sampean kepingin nanti aku tak ngono ta. Iya Iki coba. nyanyi. Apa sih enake? Barat ta? Tapi barat iso ta? Lho barat. Aku njaluk jas duwe yu wae. Iso. Oh putus. Mbok jase wae-wae iku lho. Ora. Wis apa coba saiki? Saiki sing enak iku lho kari Andi Peno ya. Lagune sing ono Dol tinuku. iya saut-sautan iku lho. Jarene orkes iku jare apa itu duet. Iya, duet. Tekan ngono aku wis dol tinuku ngono wis. Dol tinuku. Pokoke pasar tembok lah pokoke. Oh. Nek jarene arek musik duet. Oh, duet. Iya. Aku jane kepengin mlebu musik, saiki yo. Melo aku wis beres Peno. Aku nang dikongkon-kongkon tok ae. Enggak. Peno kok tak ajari Peno wis salah. Enak tibone mlebu-mlebune ku enak. Aku sing penting tibone karo mlebune. Ya apa belajar tiba mlebu barang. Apa iki sida ta? Wis iku lho nutukno sing dhisik kecir-kecir iso sih, Meno. Ayo coba ae tapi nek kecir-kecir ae sipil wis ayo. Bisa ta? Iso aku Kak. Gak apa-apa golek keliru dikat. Tapi ngene. Tapi ngene ya Kak Tolo ya. Iya. Kecir-kecir aku ki surone rada kagok-kagok ya apa enake. Wis gak apa-apa masih sembarang lah wis digerabak ngono lah wis ya. Iki di baratno apa di timurno iki? Tengah noe. Oh tengah. Dadi lek tengah. Oh Jawa Tengahan. Iya wis. Tengah no kok Jawa Tengah. Lah iki dhewe tengah, Jawa Tengah, nek Jawa Timur Surabayaan. Nek barat Jakartaan, iki Jawa Tengahan. Yo gak ngulon yo gak ngetan, gak ngidul gak ngalor ngono. Lah iya tengah dadi nek Soloan asli. Ya wis, ayo. Iya, coba ayo. Beres. Nah, tolong. Mlebune buru ana aku. Tak beres oi. Kicir-kicir saka Jakarta. Aku ngesumat jare kita ini kata Iwak bandeng kok nek numpak sapi. Iwak teri nek numpak ingo. Aku mangkok oleh rezeki. Ayo nang pasar turi aku tukokno jrono. Jadi aku sing kono tolong itu. Pisan-pisan. Ayo tenan. Kereta lah. Apa-apa. Atang-atang kulane ketan. Nek kemiri yo masya tunggu pocokan. Nek kecinta jaga turutan. Enak bunuh diri nyemplung kokoan. Tuku paku nang ternak
kalungmu tak dole. Lah kok modele kaya ngene, Dik? Tak bales ya anu kowe. Iya. Lengan ya. Hati-hati. Gak gelem, Dik. Lengan nurungan ya. Ya. Kapan Dina mulutan mangan sedaya jiwae kota. Kapan aku keturutan oleh Joko bokonge krempot. Numpak jan kok nang Madura. Numpak taksi kemul-kemul sarung. Aku kepimbang delok bodi peno nek teko mburi kaya tong glondong. Aduh, masih ngene, Dik. Ate rezekine, Dik. Ya seneng aku masih lemu lah. Ya, ilungan ya. Bener ya. Ngombe jamu mas, kok karo turu. Sareng sedaya mas, kok ngipi minggat. Wong wis lemu, kepingin turu. Sareng wis turu, mengine aku mas. Tuku gula dicamplak pete nek mangan sate bok barekane rambut peno kate berente aku senenge berente lengge Yang ngeten terus, gak tolong apa-apa. guyon kok wong nek guyon ya dituwa kurang hiburan. Iya, tapi tak bales, ya gak apa-apa. Nek ning kantin tuku rujak cingur. Rujak cingur yo mas yo, singure kandel. Aku kawin golek sing jujur, mega jujur, tak peplok sambel. Nandur cengkepuk kentekan wene nguber pete ketiban timbul opo maneh nek delok alise apik kaya tanggal 35. Oh, menyek temene ana ada tahun 35 tani ora blebeng ngono lho. Iya. Gak apa-apa, Kak. Ayo pisan kas coba ayo. Memang pasir damar umplung. kok kate zaman barang sih, Kak. Karepku damar kanginan tadi damar umplung kulian. Wis gak apa-apa, guyon-guyon ta, wis gak apa-apa. Iki lah carane anu lah ngejokno, cuma ya kenem. Masih ngono, Kak, aku sampe kami sosolen, Kak. Apa-apa. Kaya pate gawe palikan nang pasar cilik malah pesir cilik.
Iki nek dikat tak tambahan tentek dino, dinentek jam iki engko. Apa-apa nguk kasih singkari Aku kok hati-hati. delok brengose peno iku apa? Aku bingung delok brengose peno. Lah ya apa, Kak? Wong brengos kok cenggereng ngutah kok bingung. Ndak mangkane. Mosok di rumah topo Kak tolo nek gak ke rumah kene tak rumah. Aku jane ndelok peno siji sing dadi ati ku. Apa nih, Kak? Ndelok untune kayak geraji. Do enak kuat iki, Kak. Kuat yo lek gigit-gigit kotot barang iki. Jadi ke nyokot peno. Iki jange rabi kok cokot-cokotan. Kok Rabine kene kucing tak ya apa iki? kene kate nganu brengose durung tutup wis dicandak guntu deh. Ndak brengose peno iku lho kok cuwil tengah iku apa, Kak? Ini lah ono-ono ae. Iki paling nginceng wajah iki. Wajah diinceng aduh kena solote damar blok. Damar blok iku lho. Lho. Nyaut. Karepku lah tak cukur karo silet. Marno drijiku iku dicopot lamuk ngono, dadi kaget. Oh, dadi. Yo. Kandhane kok guyu. Ono driji cokot nyamuk kaget. Bener ini emang numpak apa, Bu? Aku kan. Iya. Pak Becak. Oh, aku mau numpak gajah. Numpak gajah. Tuh. Penuh duwe gajah. Loh, iki kuping tak sesek. Ngomong apa aku, Mang? Jadi numpak gajah. Loh, sapa sing ngomong? Iku mau. Numpak apa? Numpak gajah. Loh, sing numpak gajah sapa? Loh, ya apa rek iki? Cuman wong biasa numpak gajah lek karatus sok gawe-gawe ta. Ayo, penuh sing gawe-gawe. Ngomong apa sih, Mang? Jadi nek penuh kan takon aku kan. Apa? Penuh ini mau numpak apa? Numpak becak. Nah, terus aku? Penuh tak takoni, penuh Kak tolong numpak gajah. Ojo seneng mitenah wong, tas numpak gajah lho. Ngene lho, arek zaman saiki yo ngene iki. Generasi muda saiki nek ngomong diulang-alik. Lah aku liwat tunjungan numpak gajah lak karet-karet kendaraane. Numpak Iki tolong becak. tau disetip iki meneng wae. Kena tak setip kapong kok bener lho. Bob, engko lek panjenengan dadi mbare aku wis gak usah dodol swara. Engko padha cemburune padha rusake. Lho nek aku gak ana ati temburuan ta. Ayo kaitan suwe-suwe ya apane? Tapi Iki nae aku dodol jagung ae yo. Oh, penuh sing kulak. Iya, aku dodol layangan, iya. Terus siapa? Ya sing golek aku pegelayangan jagunge tak pangan. Lho lah, gak dadi dagangan, Dek. Ini lho, Kak. Iya. Nek Peno kenal wi aku kenal wi Peno iku cocok saja. Iya. Tapi omahe Peno ndi? Omaku Simo Poma nomor 19. Simo omahe bolo. Pabrik korek kono iku ta? Iya omahe bolo tapi itu. Oh, Lama peno ndi? lho, kono Kak. Jalan apa? Ikan sepat. Apa nih kan dorang, Bu? Duduk sebelah ikan bandeng. Kenal karo ikan tombro. Iya. Lho kok iwak-iwakan sih, Kak? Iki alamat tak pasar Pabean iki, Rek. Takon ikan sepat kok iwak. Nomor piro? Omahe. Kok Peno moro Kakak nomor piro? Moga aku wedi, Kak. Kae ana nomor sawatan. Peno takon oma kaitane. Iya. Wis saiki ayo mulai ayo. Wis nang pamanku ae. Iya. Lho pamanku wonge koyo londo. Temen ta? Lho ya apa? Kenalno paman Peno ya. Klambine kegeden terus iki. Ayo, Bu, ayo. Dicunuti karepe ada koyo ngono lho ya apa sih kan ngono. Kon iku malah nabok gak gamelan ta. Gamelan kon tak tutno, tak kon lerekno. Ono arek kok lolak. Sembarang kok
ngawur ae kon niku. Oh, wis angel. Angel temen tuturamu. Angel temen tuturamu. Tatit ginawa mati gumura suarane wadya bala buta. Gunung Gontor segara kocak. Ana lindu sedina-dina. Ana lindu sedina-dina. Ya, ayo bersabar. Oh, goblok iki ndakno. Kok karu-karuan bulan ndakno. Pun iku yo apa sih? Awak wis kadung ijen, kan ewange. Bojo wis mulai jaman Jepang. Dia keponakan situk dapuran kaya ngene lho. Lupa kong lekang-lekang, lunge kaya terong. Lho ya. Iya, mulai wis. Lho, apa Mas? Apa? Iku mang tiba telu kuwi sendon ya apa? Lah kon iku mang suluk model ya apa kon iki? Lah bakong lekang-lekang iku kaya terong ah. Lah nyantap aku sih kon. Nyantap apa? Enggak apa sih kon. Koyang koyong. Lah ana sing digoleki. Lah iya cocok. Nano look up. Dari lah ngepek ati iku kan iku lho. Sik aku muring-muring lan mesti. Ati sing ndiung bendine wak gere karo ati. Gak ngono kon niku ngelus pikir aku ya aku muring-muring nang kon. Lah mesti. Lho Man, ngomong sing enak lho Man. Eling Purwodeksina. Maksude Purwo iku wiwitan Deksina pungkasan wiwitane penutang trono sampai lho ngene nak yo peset. Penjuta. Boleh Manjamino lak ngawur ae kon iku. Aduk pangucapmu Man. Lho iki yo apa jare? Tenono. Iya. Anane wong tuwa diwaneni barek ponakan sebab iya. Wong tuwa ora ndeni sepo slira. Sepo tepak sliwara. Maksude sampe keluru sliwara. Lek pancen puno gak iso nepakno awakmu. Iya. Iki wong tuwa gak nek diajeni. Wong tuwa berapa kakek nampas. Iwak usus iwak limpo tuwa-tuwa usus meter. Ayo Man. Arep apa barek wong koyo jiwaku Man. Oh, kaitane iki yo. Seden penyamu tak cekel-cekel tak bentusno watu. Aboh irungmu. Boleh wayangan berani ya. Ayo. Kono ku yo sing karepmu lho karepmu. Karepmu ya apa sih kono iki? Lah pernah jare ngajak blakrakan. Dadane wong urip kok liyane. Saiki dipikir ya apa wis sing dhisik wis sak bajeg ya Man. Lho gak ngono, ngomong wong tuwa sing genah. Aku gak ijen Man. Ambek sapa kok iki? Ambek dulur peno. Lho dulur peno iki? Dulur sing di mana? Nah dulur tangga. Enggak duwe mek ijen. Dulur 4 5 pancet. Oh, tumpeng maut ta omongmu. Lah pancen lime lak nyuro aman. Lah apa duduluran iki? Iko kok Man ono Jawi. Lho, ono Jawi aja, Jawi prigen. Jawi jopo? Lah jopo. Dulur wedok ta lanang yo? Wedok. Lah to? Dek resmi iki, Dik. Parang kode iki kon mesti Jamino. Para tak. Kene buk ning, kene aku yo nyelukne yo buk. Lho. Baru ngono peno ngidung tekan Joko yo enak ya. Iku mah gak ngidung, karepe ngajak wayangan. Iki mang. Oh, iku mau wayangan, Dik. Lho, iku apa wayange Buta Terong itu? Iku lha opo kan lho. Iki Buta Teronge mau. Cocok pancene. Lho. Kon mang nemu ndi ndredil. Masa ala. Kak, aja sembarangan ngilono ndredil ya, masih ngene seksi gitu. Aduh. Lho aku Kak. Nek cara wong lamongan Kak
iku pantes. Soale tau krungu jare jeneng puno biyen Bangka. Ngawur ae. Waran jenengku Basto. Basto. Bantala. Basto kan yo. Loh, aku takut ya. Arek iki ganti dhuwit ta arek. Gak mampu kene. Lah duwe apa? Lho nopo seweke cingkrang klabur cingkrang. Iki lho kok tak elingno nek kenal. Iki sapa, Kak? Lho, Iki pamanku ning. lho. Lho, pamane penuh. Udele bodong. Ya terusno ya Kak ya, terusno nek menghina ya terusno. Kok tenan nek tak sotok penuh ya. Masalah. Terus irunge kaya jambu. Masalah dina menekon delek model kaya ngene ku ya apa iki. Nek mlaku barek isi gelek nggowo Pak Bung kon. Iki udele. Lho iki tahan angin iki Pak. Aduh, iki dadi nek nyeluk bapak penuh. Paman. Oh paman. Aku melok nyeluk apa ya? Ya mbus. Nyeluk tuan apa nyeluk paman ya? Aja to celuk tuan sono wong Itali kene. Modele kaya wong barat. Tua, nyeluk encik. Wah, kok iku ngawur ae. Paman nak. Oh pamane tolo sampian. Nggih nak. Tuwek-tuwek cek etesi. Aduh. Kok gak menangi zaman nome biyen? Masalah re. Kok iku biyen zaman nome nututi aku, aduh gak wulung kena dhewe. Parean, kowe iku nek ngomong tas. Rumah kamu lho potonganmu koyo beklen. Bunder bengkong gak bengkong kok niku. Lho justru iku sing enak, Pak. Apa? Kok ini sih? Iki jange dadi kami tuwa ndok malung bendo kono. Ya lha kan lho. Dadi kami tuwa malu bendo. Wong aku turi gak klono kan. Oh ngawur ae kok. Kok malung bendo iku nunggok ya apa? Lho nunggok ya apa? Ya Kak Telo. Ya apa sih? Boleh ana aku gak diakoni kate tadi apa mau? Kami itu kece nambe aku. Apa Kak? Aduh. Pamane penuh isin. Iya wis gak apa-apa. Mbok nek dadi gubernur ngono bae gak isin deh. Iki arek endi iki lho? Iki arek ikan apa Mas? Ikan cucut mandi di laut. Kok mari kan cucu mandi di laut. Ikan sepat. Ikan sepat. Enggak asale pelahirane. Aduh. Sakon anu iki. Asale. Aduh. Asale Kok ditelesek ngono sih lho? Siapane? Rasaku nek ngene golongane jalan ikan-ikanane termasuk akeh wong Jawa. Lah kono ngomong mok siji lah mesti. golek ro asale lak kate disuku nang danyange. Lah pokoke nyuku barang iku. Ngenekno lek gak ada danyang gak iso. Wis mangan-manganan iki lho sego-sego tarak iki sak pirang-pirang. Tarak yo sego niku ono gadang Mas. Lho, lah kuwi ateng babumu ta kuwi. Ngawur. Lho tak ngono nek ana calone mantuke ya apa aduh nak mantu kene nak. Mbok diujo-ujo ta diapakno dimanggano plung-plungut tok. Lho. Arek iki nek ngomong bloko suto arek. Dari calon mantu. Pernah mbek Buk Marina kok koyo mata iwakne. Tak ngono. Nek aku duwe mantu iki rong dino legrek. Temenan. Gak kaitan lek bakal panjenengane lek wis dadi tambah. Utang ajar. Mantu arek Gak telo pamane peno kok koyo ngono. Iki wong seni iki Buk Mas ingin. Lho iya, bosen ya. Tau nang pinggir tembok. Iki apa iki lho? Ngedung. Oh iya tak ngawur ae. Saya ngedung meneh. Sik lho. Kenal barek iki rong dino. Kenal barek iki rong dino. Tapi mang, tapi suwe aku luwe. Yo Masalah. kenek iki mang. Kenek ya. Iya. Katut timangmu. Kena 200 kok bisa. Kok becaknya bayar aku. Iku gak ada tok ae. Ngono aku jejek lho. Lho. Becak apa jejek wis. Aduh. Taman kok jejak-jejak ngono, Man. Aku gak ada. Lo masih gak terima tua penuh dak pateken aku. Ini Man, wis dadi karane nek wong lanang iku sing ngragati. Oh, ngono. Aku sing bayar, lak turu wong wedok. Rai mawon Dek masih dak kenal wong lanang dak biduren. Mulane masih pernah digablok tenang kowe, gak sepiro. Iya ya. Kowe gak sepiro terus dino karo mengi. Arek nek ngomong sak tangan-tangan ya denare. Aja kaget Man, panjenengan ngene. Sor mejo no ulane. Cok Dik.
Aja gelo wis dadi carane, Dik. Ini wanti lele mau ginawa mati. Cok. Merangan yo karangan. Perkara sing lho takno. Nabi wong tuwek kok ngono iki wangine kon niku. Apa nak? Besutan Saiki ngene Man, saya iki wis padha isone ya. Iya ya. Iki mari tabuhan ini wis apa. Hmm. Wis separuh mbok kabeh apal. Lah iki mang ngajak ini perlu nih kate ngetes beno. Tapi ono tes pena. Ya apa? Ada tukang anim, tukang lampu ae kon niku. Wis setrunge ta beno. Prosoku ya lah ya. Kon niku mah tak sanjung-sanjung. Tak manja-manja supaya dadi wong sing terhormat. Tak kemuli-muli, muli kok bekatas koyo ngene. Kon iki apa kon iki? Ati bekatas koyo ngeten, sedep Maman. Sedap. Nggih. Kata keramas rupane kon. Sampeyan pun ngeten nggih. Mau ngilokno jare udele ketok saweke cekak. Pengen dibikin begini ini. Wah. Dibikin begini mi. Ya apa cara bedut aku iki. Aduh, mara tuwa kolot iku. Nek nurut sampeyan man nggih, gawe sewek bong robong, klambi bong ro. Lah gak ketok awake lho. Kapan payune, Dik? Kon iki ya mesti karo Perlu ngetokno caplak. Nek prosoku lho ya, paman biayae kon wis cukup sampe. Kapan? Kon iku kapan lagi? Kon wong aku iki biayae kon sak menake. Kon dirungokno wong akeh lho ya meneh. Lho wis ora. Sawangan aku jakano penuh-penuh kucing rembese gak tuwa. Ya apa gak rumangsa kon iki. Aduh lho, esen ono aku pamer. Lah kon duwe pengertian apa sebab kon tak sekolahno supaya besok dadi wong sing pincang. Dadi wong sing pincang. Ayo. Paman apa iku lho? Aduh. Ora tak lho. Wis ngene Buk ya. Wis apa iki? Tak jaluk trelan peno ya. Iki meja kursi ditokno pisan kok ono wong anyang barang ya. Lho kok apa to kok sih? Kan ya ora ngene-ngene. Kan wong iki. Gak ono. Ono mang aku krungu jula-juli kaitan. Iya, Tapi anu ya, mamane peno pinter ya lajuline ya. Oh, jula-juli pinter. Entek kendang piro? Kula rada mboten iso. Oh, belajar. Nggih, sampeyan ajari nggih. Iya, tak pelajari. Tapi pun mendelik ngoten kula wedi man. Ora elek kon ngene. Ya wes kowe kucing e. Mongko ya iwak tombro mencicil terus. Saiki to janak. Iya. Janak gampang-gampangan ae. Iya. Oh lagu tul janak nggih enak niku. Ini enggak ilu. Apa male kaya model dangdut niku nggih. Uji nirungmu Mas. Lah apa kon niku? Oh, irung jotik ya tak. Tutun anu niku. Iya, tutune. Itu pernah tuh janak itu. Terus apa yo? Lali ya eling aku ya. Cak tolo. Ya apa nek aku joget bi pamane peno nyoba. Iya, peno ya nduk iringan aku dep-depan ngono. Dadi cek rada asik ngono. Iya. Aku joget mbek itu. Ya asik Mas. Ya asik no. Cek asik. Iya, ayo. Asik karo Bakri. Oh, masa kera kon niku. Asik Bakri kon ngomongane. Oh.
luwih aku seneng kuwe paman Batman rupane ganteng irunge kaya becak Jawa buntet sidang purite matu iringan dinteni jopote buntet Jaenap. Tuh Jaenap. Tuh Jaenap lah ngono Jaenap. Aku mau cari situ bari aku enak rek tak dilereno. Tuku selop, barek celana. Tuku tape mek setali. Wah, enak iki. Tung terop paman mesti ono. Gak gelem oleh nek gak dipinjuk. Kan wareng ngemin. Wah, kon niku. Bisa iki lho, enak sing kari iki mang jane ngono. Montore nek mlayu ngetan. Mangan krai dicampur ketan. Ayo kan. Umume paman yo rabian. Sing kari iki oleh tergandengan. Tergandengan. Tapi panjenengan cocok. Pamane pernah ku nek ndelok kaya ya apa ngono ya. Apa aku? Pinter main mata. Aku delok kon cepet nah. Aduh cepet ta nyandet. Anane aku delok kon mandek saiki gak ono wong lan sih. Kok ngawur. Putih-putih ngetan irenge ngulon. Gak meliru. Ngawur ae kon. Ya napa man? Nek kula kene catolo cocok napa mboten? Iya, Pak. Suci takon. Awak
awakmu oleh Kartolo ta? Kula kalih Cak Tolo cocok apa mboten? Rasane ati cocok, tapi aja muli rene kon. Lho, masih kula nggih pesen purun. Badhe ngukut sampean lho, rak kira Masalah rek, durung kae mangan apa-apa tak kok. Kula manggon tengen sampean, sengari kukut kula ten sampean. Tapi lek ngomong sing rada banter ana kene iki rada dubles. Kamu sing duduk sapa lho? Lek ngomong ambek irunge madu-madu. Tapi Cak Tolo iki kari siji iki pangene pamane peno ya. Wis kari sithik iki. Sakno ya. Domo-domo mantine besok tak panggap. Nek ngono. Nek ngono Cak Tolo nek peno sida dadi mbek aku, wis melok awake dhewe ae. Yo iki bapak kok dikongkon ngancu kuat. Entar salah. Kacung-kacungmu aku iki ngancu. Lah lek bantu cici lah gak apa-apa, Man. Gak sudi lho lah. Lho gak ngono man dadi tuwa-tuwane dulur ngoten lho. Oh ngono ta. Ya ya. Cak Tolo tanggapan, kula tanggapan sampean sing tunggu omah ta ngeten nggih ta. Esuk umbah-umbah. Apane? Kon iku aku tukang penatu aku mbak. Ngawur ae kon. Jadi kene kok tukang penatu. Biyen lah aset iko. Tanah kari ombo kok. Tanah sapa Kak? Iki tanah yo Tanahku. Oh tanah paman Iki ake. tanduri tebune Sidoarjo iku. Desa apa? Enak Kak kari ngedegi. Wek sapa? Duh. Rasaku pamane peno lho, tuwa ngetu ae aku. Tapi ngene doro iku loro. Loro cara tak jodoh. Ya tebune mburi kurang tempe. Yo. Gak ngono ku Lho, nang ta. iku pabrik ta? Kasih tebu kok dijong ngono tak no. Lho karuane man peno nek duwe tebu enak. Kula lak dodolan ta. Dodol apa? Lho, masih wong wedok ngeten sregep nyambut gawe man. Iya. Wis agak kecewa sampean duwe mantu aku. Maksud apa? Lho, Iya, iya, iya. Kok dodol apa iso aku? Dodol apa, Nak? Dodol celana peno ya iya. Kalau gak dodolan kon pembersihan kon niku. Lho paman dirubung lalat. Iki titik lalat iki ngono. Ndak. Ojo nemen-nemen lo sakno lho aduh. Kok kadang kadane bulan. Ngawur ae kon iki. Tapi nek ndelok modele paman iki ndak kira akeh mangane ya. Modele titik ya. Nek kuat bojo papat lho. Aku lu gak tirakat kok mangan gak pete akeh Kok kok. tau mangan iku ngene dipangan sono. Nah nek kok dadi bojone Kartolo ketepaan. Adik jiwa-jiwa seni. Lho tak ngetan. Ngetan ya sik kon niku. Tuh ngetan. Kartolo termasuk seniman, kok seniwati. Iki. Besok dia anak enak kon. Lho enak. Apa? Senewen. Rasaku dadi bintang film dadak senewen lho. Cok ngono ra man. Gak iso bintang 7 kon niku. Tapi ki ngendang enak ning. Lho iya, Ngundang. kendang. Pinten ngendang? Lu tau ngundang Aduh. keplakane sing kuantri. Banter Nek ngono Cak lo. Keplak kiri. Yo. Kalau nek ngomong kaitan enak lho. Bukasane bundeli kon niku. Enak Cak lo. Ya apa? Nek pamane peno pinter ngendang, aku gak ada ngebon wong liya nek ambek band. Iya. Iki dadi enak keluarga seni ya. Iya. Ngegonge wo bolak-balik lupat. Sampe markase nopo? Lupat apa nih? Nek ndelok modele duduk cekelane gong Cak Tolo iki. Nyekel kong nyekel pacul ae ben. Niter iso aku niter. Lho nek ngiter iku kan kok ngene ngene polahe latihane nyekel duwe soalnya. Oh, duwe apa ngudili jago. Ya ampun ae lho. Kok kon niku Wis ngene, saiki lek pancene pernah iki iso jula-juli, Man. iya. Ulang ngarep iki lek ono tim, Iya. sampeyan njupuk wong liya. Kau tim kau apa sih? Dekar iki. Apa tim? Lah ya lek anu pelawak wong 5 barang yo. Oh iya enak jenis enak. Iso ta, No? Bisa 2 Juli. Pelawak iso. Lho iso melawak rene. Aku termasuk ngomongin aja kaya pelawak. Pamane peno iku masih gak melawak ngene kaya pelawak. Mulane aku malah cocok ah. Iya. Iki sak dulur ki seniman kabeh. Kok butuh kendang ya kongkon ngendang, butuh Lah. dakel dijogo dagel Lah, tak. ngono. Digandeng nombik Marlena duit tok engko iku wis. Enak wis. Tanggung tak dhisik panjere mergo. Sekali panjer lho, kok dibuat panjer lah. Apa sih kan iku tak ngawur ya. Sila-sili. Sebelah dulu deh. Iso. Iso. Lho lah Juli ku gendeng apa? Jawa Timuran. Oh Jawa Timur. Iya. Lho nek gak iso aku ya. Lho yo belajar. Belajar sih kan itu. Nek Maduroan aku iso. Lah iya. Tapi paman pernah yo harus menyesuaikan diri mbek mantu. Sampean Maduroan ngono lho man. Sekali-sekali mbek aku lho. Oh iso. Cokean ngono. Oh malah kekek yo ta. Iya cokean. Oh cokean. Yo. Cokek. Yut. Yut siapa? Aduh. Iya Man. Oh, Iya dah iya lho. Ngomong jambe mendelik lah. Iya tadi. Ngomong kok enggak sih. Enggak betan
Aja lirak-lirik po oman. Pamane peno meneng-meneng itu kesikil. Oh, sing sikil iki sapa? Oh, kok gawil-gawil ngono lho. Ajar kenal sikil tidak. Ya yo, si limone. Lah. Lah mulai. Duper male semolea. Lebat lorong meta ke olarkan. Irung tambah sak pendok. Itu mau ngeneki aku kok bulan aku. Ya man ya nek dibogong lho enak ngono ya. Iya. So, set klesetan ya. Iya. Pisan ngono. Bener wis cocok be mantu aku, Man. Cocok. Ah tapi tak tahan rong dina telung dina sampai seminggu nek aku tak dapetin katolong lumpuh kene. Di penyakit TBC. Lho, yo ngono, Man. Wis ngene ya. Ayo mangan-mangan bantal. Ayo. Man ya.